Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati dening aku ora biar kowe, biar ora apa-apa. Biar. Biar. Piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Pantone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Glecak dhewe aku. Enesune sinuwun Prabu Mandura gilani tenane. Golek wedang putih. Hah? Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombeni ngene iki nek sura barampung. Monggo. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula weruh omong kok iso karo perang. Ya. Dublak tunggak cangkem kowe brus. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Petro dalem eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu Njodipati utusan kelawan Petro? Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau pulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah metu wabah. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, awake panas. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nipuna supaya nambak gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax. Nggih. Sampeyan mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur krojok-krojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar nding. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten niku. Mbok dipresake. Juk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake.
Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petruk Bagong kon mrene, kula kali Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petruk, dalem. Wah kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jelitheng kakangku. Kuwi gatose Kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora sah ngaku titising Bathara Wisnu, ora sah ngaku titising dewa. Aja ngaku kujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong. Ketoke ora ngono ya, Mang. Kowe senengane ora kompak kok kowe mbaya kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petruk. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane lho, ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to. Nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petruk. Nun. Kurang gedhe. Petruk. Meniroke kok ya dicacat lho. Petruk. Wonten dawuh. Wis suwana Jelitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi wong kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem iki. Nek ora ana kata-kata sing beda, Ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petruk. Padha. Hahaha, cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petruk sowan teng negara Ndrawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndrawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi Lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung, Bagong. bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndrawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati. Amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petruk. Karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatriyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih, Gatotkaca iki lara tenan. saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur Ndara gelah napa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mrika niku mengke nek Ndara Gatotkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya. Lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sauntara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Lu wong teng mriko mau nak mangan barang nunut. Lah iya. Lah kok sik
Apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara kok lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale lho wong jenggo mlaku sirahe buyir kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lha iki gawe masalah iki. Tur, truk. Truk kok tur. Kowe ngerti ta, Tru? Heeh. Iki nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Haknyonowati. Ilang jarene abdi. Nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lah kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga, ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Boma Narakasura. Piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ya piye wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyonowati murca saka negara Trajutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agyar di rongsen. Dirongsen. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi rasa nggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembenge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Haknyonowati. Ah bojone Ndara Gatotkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem. Duh. Sapa ta? Aku iki lagi arep akses e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Gatotkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Gatotkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Gatotkaca, gawe masalah karo Ndara Gatotkaca. Didakwa nyolong Haknyonowati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sapenake dhewe. Kang putrane kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni iso nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Trajutrisna. Haknyonowati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng mbribek gawe masalah to sinuwun. Maning
jajalan sepertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Terus Mudar. Kapokmu kapan kowe? Lah wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono ki piye? Bagong. Wangsulan Bagong. nun Kowe ngerti derajatmu ya apa? kere. Kowe ming Ponokawan. Kowe ming Batur. Kowe ngarani yen to Stijo kuwi matur goro karo Kanjeng Rama. Anggepmu apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tumele aku golek cara supaya bribik-bribik ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgodani. Ora ngawur gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojogan. Anggepmu apa? Apa kowe sak derajat karo Stijo? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-dilangap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Stijo kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Stijo, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe duwe pawadan sing bener, Stijo ming gawe dadaning pasulayan. Buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degane malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen nek. Ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petruk senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budhek ya? Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kowe ngarani karo Stijo. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak kon lesih perkara iki. Lho, lah piye ta iki omong dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Stijo, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih sinuwun Prabu Ndarawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh, lah pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Iya, Tru. Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Engko sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono bathange Stijo. Babu, Gong. sadar ora kowe iki? Kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong jireh, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel glone mbangane mati kodhok ning Kasatyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Boyongan Kanjeng Rama yen iso bedah dadane Stijo.
Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petro Kantong Bolonggong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkai kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani kowe. Mesti wani kowe. Kok njaba iki dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arep isu Prabu Ndorowati aja langsung sono pen mono kapan tak dilandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal dari sini. Ngantos kedadosan kados mekaten lampanipun kula sampun batin Petro kaliyan Bagong sowan menika estu-estu dipun utus dening pun Werkudara. Lah iya nanging puguh Stijo ndakpo yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hagnyawati. Yayi, perkara iki aja nganti gawe geger. Wirang bebarang saru dilulu ing atase Wadyabala Trajutresna mengko nganti peperangan kelawan Petro apa dene Bagong. Yen to nganti Stijo kalah, si Adi uga bakal kelangan. Merga kuwi atmajamu. Nanging semono uga yen nganti Petro kelawan Bagong iki mengko keseser ing ayuda, tegese cilik loro gedene tatu. Inggih. Si Adi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten, Setyaki wonten timbalan. Mara ndak utus aja nganti dadi daredah ingkang gedhe. Atmajamu Stijo Bama Narakasura pringgakna ingkang luwih becik ya Dimas. Iki ngestaken dawuh. Apa dene Petro kelawan Bagong endakna kampurkane luwih-luwih Bagong merga Bagong kuwi atine brangasan. Lho ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Wong ngorok kok ces karo dik. Kok ora Bu? Nggih. Nuwun sewu dipun jampilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumangsaku patih kok rumangsa. Wonten dawuh nggih. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budana kang padha sebo. Ingsun kundur ngedatun kawula nun ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan. Derek nopun Rama, nok ngestaken dawuh, monggo Rama kula dherekaken mlebet wonten salebeting kedaton negaring Ndorowati. Iya, Samba, kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata kundur kedaton jelek saking damparan kula kinampit gamparan gading, kadheraken sangganing peromban cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Nararata. Lamun katimun saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Wis, iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, kok ditakoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Stijo Bama Narakasura? Wong urip lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuwataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndorowati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ora iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndorowati iki utekmu tok tinggal ngomah piye? Mosok sira karo utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Trajutresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti,
Ndara, kula mboten kelakon boyong sinuwun Ndarawati. Ora. Wah, Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petruk, Bagong Nendi. Bagong pejah Ndara Nendi. Ndarawati. Mergane Gelut prajurit Ratu Tresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awo mung kaya kowe kok dipendhem ning taman. Dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, mlabuhi Ndara Werkudara perang karo Ndara Stija. Sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali ya, tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek belani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Nek rak mateng, ha nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyane. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan, wong ki ra dhewe-dhewe kok. Ah iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semenang aku seneng arep. Ya, Aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, ngomong mung paitan abab ya. Pira wen, kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stija kuwi duwe niat ala karo awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ya ta? heeh. Monggo Ndara Garkaca gerah. Ah iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garkaca terus. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok? Tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene oke iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ah iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener. Kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes sing ngomong sapa? Anggere dobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Papa keperanggul mungguing ayuto kebaba bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo Gong sapa iki Tru? Takoni sajake prajurit Ratu Tresna
Nuwun sewu Gladiwana Gulang Tepang. Nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Boma Narakasura. Oh tenan to. Sing mburi nggih nggih. Ya, aku ya abdining Stijo Boma Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndrawati. Lho. Nayaka Ndrawati. Nggih. Senopati. Satria Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho, aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra. Iya, sing mburi Kakang kula Petruk. yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing Jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe Netra kocak ngundarandir nek metenteng ki tangan siji wae sing arep ngomong tangan ndi ora usah cerewet kowe meneng. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungso. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng kowe. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara. Tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutresna klebon maling. Maling apa? Dewi Hagnanawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Hagnanawati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono ta? Dasar Puranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungso ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku. Yo, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungso kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku. Sasat iso njero langit. lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho, Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Lena pangelok tebak dadamu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekember. Piye? Kowe ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Iki arep medeni piye ora ngerti Semar ya, Tru? Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe. Pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Kowe lha
Ayo. Cocok tumbak jebol jajam. Kebablasan. Lho, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora dak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ra salah, aku wong ra luput.
Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta? Baca siramu modar kowe. Truk. Truk. Keseron le nuncepke. Angale ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit e. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo ngaturne diri Ya didhanake sithik. Ya. Kowe nandara doke enggak iki angel ya, Tru. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Ming sithik kok iso angel ya. Heeh, dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Yo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ah iya tuh ya ngono. Mati jeneng aku ora malah kita kowe. Biar kowe, biar Ora apa-apa. Biar biar piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. ketonyo terus ndasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Pantone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Glecak dhewe aku. Mlasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo, aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Joko kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh. Ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantak nanging. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa. Kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, Ket, ajar dening aku ya, Ket. Ngopo kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Trajutresna iki setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gede senane, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Ya cedhak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong. Rene yo. Wedi. Rasah wedi ra. Rupane medeni tenan, Tru. Udus.
Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutup ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora ini medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, wangi lho. Wah. Kon ngilo ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo Ponokawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Traju Tresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, lah dalah pira? Wen ora jam-jaman. Jaluk mati tak poteng-poteng awakmu kelakon penjangkamu. Mangkiriyen, rasah mangkiriyen. Kula tak rembug perkara iki, ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu kong. Mlayu modar tenan. Butane gedene ra jamak-jamak. Mongko wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Wah, poteng-poteng awakmu. Wah, sir-siran aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko nek aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Kok ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Ora Ndara Werkudara takon, "Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan?" Kowe muni, "Kula seksine Ndara." Ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Biar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko. Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajating Ponokawan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Loloi nenggara cangkemmu kowe. Nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Leda Perang. Nggih. Tata-tata lho, Kang. Heeh. Petruk. Nun. Mlayu kowe. Nun. Mlayu ngopo? Ora kok ki nun to, Ndra. Kono ki nek kowe ki ra krungu nesu tenan. Mlayu ngopo? Mengsah prajurit Raju Tresna sinuwun. Terus prajurit Raju Tresna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Tresna methuke kula Petruk Bagong dibontotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, "Ya, Gong." Aku ora ono Mas kuwi. Sing jingik ning ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu ngopo? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sapa Minajingga? Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Ndarawati iki nggawa prajurit pirang-pirang? Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Tresna melu-melu gawe geger negara Ndarawati,
Aku ora trima. Hati-hati kok. Aku tak lunga sik ya, Tru. Nek diloloi lenggala. Dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijone nek prajurit tradisional melu aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Ya Griwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane ngarep mateni aku nek jane ngono kuwi. Wong ra sida kok, ra sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kamu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Ya Griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Tak papane ya Griwa karepe dhewe. Ayo Gong, minggir. Yo. Buta Traju Trisno. Iya, dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe basa tata krama karo aku. Aku kadange Yai Prabu Ndarawati. Iki nek negara Ndarawati, kowe nyak-nyakan ning kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe ponokawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo ngramuke perkara, Stijo aja ngetyake para wadyabala. Iki Ndarawati ora nggo jak-jakan sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo ponokawan. Tok kon ngaku yen Gatotkaca ora lara. Ngono ta kuwi? Iya, dasar purnyata. Ayo saiki minggat. Bali. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Traju Trisno. Ratu Gusti Mujak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Traju Trisno ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyewang sapa ning karo aku. Aja kok jamal main kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora lirip. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali piye? Ora bakal bali. Aduh blak tungkak cangkemmu. Ayo. Wah. Menungso ora tataran permajaan kandhane ayo gawe. Nadyan kowe gede dhuwur. Mano sastra jendramu. Waten ngaji kowe kali banyo. Sampe ngarep tekan ibune. Ora lakon mati kene Baladewa diajak to. Nek Baladewa. Manus lain jajalan netangi marang kamurkaning bandol Patrajaya. Iki Nalendra Mandura buku karepe dhewe. Ayo prajurit dadu nang pangkone. Ora bakal tak tinggal nang atiku. Wah, ute-ute macan turu beda sing bareng. Ayo. Rumasane ora? Sapa iki? Iki bandol apa? Iki ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombe ngene iki nek kun surah barambung. Monggo. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe.
Botole kok ledek tok golek ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut tok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula arep omong kok iso karo perang. Ya. Dublak tunggak cangkemmu brus. Truk. Seksane ya, Truk. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Adresna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus yen to Nyai Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya Gusti Jaba Mandara Kasura. Yen to Hatnyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndrawati ngarani Garukaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndrawati nggone ngupaya menyang Hatnyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Hatnyanawati ketemu Nyai Prabu Ndrawati tak derekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Ya Tra ya. Yo. Nah ora ngono ndak Ndara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara wis nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Cetha piye? Bagong kok wis bali kok ora bareng karo Jliteng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngaten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Tra ya. Ya iya. Mundak sak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Tru. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Yo sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngaten mawon nggih pareng. Yo sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga-muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi ra wis slamet nang dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngaten nggih Sinuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya Tra ya. Lah yo ayo. Kuwi mung ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Mun nganti iki Bandul Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya. Iki iki mau nonton wancul kok nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Parang Sinuwun. Yo sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Yo pinahe metu ndi? Menawa itu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Penae metu ndi? Sakaremu. Nek kira mrene ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono men takon kok. Lah iya. Pun nggih. Yo. Ya Tru ayo. Ayo. Yo. Kowe iki nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Yo. Ya wis kalau wis. Nggih pun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Nggih, parang. Yo. Anu nggih. Sembah kula katur Sinuwun Ndarawati. Yo engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Yo tak kandhake. Ate Udawa. Yo. Raden Sombo. Yo tak kandhake. Nggih. Parang iki. Yo. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon. Bagong. Ora bareng Jliteng. Anu kathah anu wonten masalah teng Ndarawati garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya dengu. Bojone pareng. Yo. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Eh, Piye ta?
Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih nyuwun ngapunten salah ngomong bareng. Yo. Sanes Ndara Baladewa sih. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niki masalah. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok judul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku bareng apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesuning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna, Wonten maring dawuh. Mrene kok Kresna. Inggih, kestaken dawuh Prabu. Kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih Cah Bagus. Ndi? Lajeng wareng paduka Kanjeng Rama menawa kelelanan ingkang putra bidhal dhateng Pringgodani. Aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Si Agnyonawati. Ndi? Aku njaluk sumenea ana ing Praja Trajutrisna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Agnyonawati. Tumuli tak boyong bali marang Projeng Trajutrisna. Mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos. Ora ana jamak lemraing nata Ndarawati bakal cidra ngubaya nuri ngestaken dawuh. Maitula mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Trajutrisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu yai Prabu Kresna. Ih, ngestaken dawuh. Maitula mekaten kula sampun marem raos sing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama. Sarangan kalian pun Yai Agnyonawati. Iya, aku mesti prapta ning Trajutrisna. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setija Bamanara Kasura. Awi negari Ndarawati kula tilar samangke wonten raos Subriya. Manahipun anak kula pun Setija. Yo, banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten. Menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah. Yai. Yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Trajutrisna pun Kakang ora bakal selak. Mekaten Koko Prabu. Yo. Pun Kakang mbok dawuh apa? Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul. Yo. Koko Prabu naturi nututi lampahipun Panakawan. Lho. Wigatine mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten. Oh ngono, inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Agnyonawati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Trajutrisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Trajutrisna kaliyan Pringgondani. Ngono Kresna. Inggih. Yo. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit. Tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati. Tilik karo adhiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang ngwiring jengkar paduka. Iya, Yai Prabu Ndarawati. Oh. Buli kakangku. Rawuh ana ing Jodipati. Aku ngaturake basaku katura. Yo, Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadekake jimat. Sinuwun mandura bekti kula nggih Den. Yo, Kakang Semar ndak tampa.
Ndara, bekti kula nggih Den. Ya ana lho gareng tak tampa. Bekti kula sinuwun. Petro kantong bolong tak tampa. Bekti kula sinuwun. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana wigati apa? Dene Petro tak kongkon sowan ning negara Indrawati ngawigati mboyong kelawan Kresna kakangku. Nanging sing rawuh marang Baladewa. Wah, yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake kelawan adimu Jodipati. Mara kage paring dawuh. Werkudara. Boleh kakangku piye? Pancen kepara nyata yen to Petro kelawan Bagong wis prapta ning Praja Indrawati. Lan wis matur ngesani kaya Prabu Kresna. Apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinuta dening kadangku Yayi Werkudara? Pancen bener mengkono. Mula kaki sawangen anakku Gatot pirang-pirang sasi nandhang loro mongko madal sariring usada ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang. Mula aku njaluk turung karo Mbah Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot. Malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati. Yayi, satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yayi. Nanging yen to Siadi wis nampa kelawan aturingipun Kakang, ndak suwun sing sabar penggalihe jalaran apa ing ndak kandhakake iki mau durung karuwan kasunyatane. Tegese piye? Mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan urane. Bab sing kepiye? Werkudara. Anane Yayi Prabu Kresna ora sowan marang kasatyan Jodipati sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang ya kuwi anakku ing Traju Trisna Setija Bama Narakasura. Setija ya kene matur apa karo Kresna kakangku? Yayi sumur apa? Yayi Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang. Yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Setija Bama Narakasura. Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyanawati ilang dicolong dening Duratmangga. Monggo ngerti ya. Atur ing Setija ditampa dening Yayi Prabu Kresna jarene miturut pradule ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyanawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca. Mula Yayi Prabu Kresna ora tumuli sowan marang Jodipati sayekti mung kepengin nanjihke kahanan iki. Apa Gatotkaca lara tenan? Apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani? Werkudara. Ora tatanan jebul nggonmu etok-etok lara nutupi karo gedhoanmu nutupi karo lorekmu. Wah, kowe tumindak sing ora prayoga. Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Wah, aku isin duwe anak kowe. Aku irang duwe anak kowe. Wah, edan kowe. Waduh. Wah, rasane iki. Niki nek nganti wonten napa-napa sing tanggung jawab sampean lho. Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono. Lagi lara duncalke, sirahe dicandak dikeproke teng jlambrah. Nganti maklotak suarane terus ditendhangi kaya ngoten nika. Pak kae piye Pak? Petro ndaramu kae elingno, Bagong aja meneng wae. Ayo ayo. Oh, Kyai. Rama Kyai. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana. Kula mboten ati tumindak kados mekaten.
Rama Kyai, estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Rama Kyai mugi paduka enget kula nedheng boten sekeca saliranipun ingkang putra ing Pringgondani teka paduka ndhahar dhateng aturipun pangendikipun Kanjeng Prabu Mandura sedaya boten katalidhi ingkang langkung permati Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten rasah cerewet. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengandikan Pandara Baladewa niku durung karuan bener ming nanjehke. Kok urung-urung anake kok di wis niki nek nganti apa sapa sing ngasih-kelakan. Sampeyan niku ora kaya ngono to, Det. Niki putra sampeyan niki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar maling. Sampeyan kudune ntelesih mang takoni riyen putrane niku Gatotkaca apa kowe tumindak kaya ngene. Nek Ndara Gatotkaca matur mboten Rama njempon. Terus sampeyan teliti teng Darawati ana lelakon kaya ngene ora anake kok didadekake korban. Ya wis arepmu. Kancane yo ngeyel. Ki maksude piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor 2. Aku blas. Mulang anake ora nganggo kekerasan ngono kuwi, Wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Nek nganti cilik lara gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babet-babet sakmene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Piye? Edan mo ya cah kae. Njur omongane ndleming sak karepe dhewe. Pedro. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun njur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kyai. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten sae. Rama Kyai, kapejauna kula nderek kula boten badhe tumindak kados mekaten. Wah, pateni tenan. Mangus wong ngambrengeng kadi karunaning kaswase yen aneng marga memalat kodhong Sang Wisnu Gantratmaja ing kowe tak rante ana ing wit gendayaan Gatot Taunana Windanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna. Nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Haknyanawati. Wah, nganti garing mudhar ning kono ya wis ben ilang-ilang andhok siji. Itu lho. Dadi lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok duculi. Rantene gedhe banget iki. Gemboke ya gedhe banget. Lha kok kudune tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Trak? Aku ora ngerti ya ku iso gedene semono jan. Ndara Gatotkaca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot. Terus melayu gemboke gedhe banget
diranting. Gemboke gedhe tenan ya. Heeh. Omong wae ora. Antil mudhar ora. Pripun Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama? Nek cara kula mbudidaya, Den, manekung. Pripun carane supaya sampean iso mbuktekake nek sampean iku mboten luput, Ndara? Wala edan. Rekata dian Gatotkaca dinon mapakarga suta tegapira Kresna parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semu anggar cita. Tru. Nun. Cetha iki menungsane. Wah, lah sampean lah kok titis to, Ndara? Wah, lah blegere padha karo sampean. Rasa dadak gokean bebangal. Cetha kowe ingkang nyidra Kakang Mbok Agnyalawati. Ora mbok balekake. Tinjung akhirat nyawamu. Hayo, gage aku sirnakno leganing atiku. Mestakaning dening Sang Gatotkaca nengging kang Sang Membawarna dinancak pundhake den untir gulune tugel tel ical wujudipun Raden Gatotkaca saweneh ana wujuden yaksa. Raden nyuwun pangapunten. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Pedro, Nun. ical wujude Gatotkaca sing madha karo aku. Ana wujuding buta, Pecah sirahe mawon. Gunane apa niku wis mirang-mirangi karo sampean? Gusti tak takonane Pedro. Nggih. Wah. Babine sapa itu? Babi-babi dengkulmu ora. Utuk-utuk senengane omongane sarwoting pecotot kowe iki. Buta ngono kok. Buta Traju Tresna. Wis sore mau. Wis sore mau buta ki men Traju Tresna tok apa piye? Ora ngerti. Arang-arang nonton wayang. Arang-arang nonton wayang dengkulmu. Takoni to. kowe nyidra Kakang Mbok Agnyalawati. Ora mbok balik ya untir ndasmu. Aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Agnyalawati. Kakang Mbok sewu kalepatanipun ingkang Rayi Tadah Wadana. Nyai Prabu Pringgondani ora dadi apa aku ngaturake panuwun dene mbos mbok luwari saka panandang cinidra dening wewujudan ingkang gawa kelawan aku. Iki, Petro. Nun. Kakang Mbok Agnyalawati diderekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura. Oh nggih, kula mawon. Usus. Namune jeneng kon ngeterke kok senenge ra jamak-jamak. Montore Petruk sok mlepek. Kula mawon, Dul. Ya wis sakarepmu Bagong ya kena. Monggo. Kakang Mbok dengkulmu mlocot terus.
Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu Ndara Haknyanawati monggo kula dherekaken. Iya Bagong. Ngadhep sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Dawa sami-sami Kakang boten dados menapa. Yakso mara kaki sadurunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih, nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepatih abdinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih Pulanjani Raden Patih Pulanjani. Kok kaya patih Ngalengka. Iya, Petruk. Iya niku sampean ngerti no? Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Haknyanawati? Amargi ratu Gusti kula gandrung kalian Dewi Haknyanawati. Mila tumunten kula dipun dhawuhi sepados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula memba panjenengan. Boten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan boten. Nanging supados boten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Trisna mila kula salin wujud kados satriya. Boten wujud yaksa kados mekaten Pulanjani. Wonten dawuh Terna aku ning ngarepe ratu Gusti tak sawange kaya ngapa si jeneng Prabu Heru Mukti. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iki Bagong iki. Nggih. Lha iki Haknyanawati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun Haknyanawati. Weh, adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Gatotkaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra wujudipun raseksa ingkang memba Yayi Prabu ing pringgondani. Wah, adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawar Kudra wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Haknyanawati. Lho, Sing nyelamet Haknyanawati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Weh, domonge kok anggepe terus Bagong ki ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Setija ra ndek bojo kaya ngene. ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa ngomong cukup manuwun tok. Lho, lak karmu Kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang ngono tak balekke. Ngegawi amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ngono. Ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo. 300. Lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Nderekke Ndara Gatotkaca. Lho, jare Gatotkaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Gatotkaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene dil. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Haknyanawati. Terus dicandak kali Ndara Gatotkaca tek wujud buta.
wujud buta. Terus karek karo endi? Kakang Mbok Antirawati, ora menehi Kakang Mbok Wanyana pecah siramu. Monggo Raden, metu saka Kancing Gelungdak terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celuan. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mak apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate wong? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Ameng tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan wae? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa, Ndur. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong ora. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong Masui. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atok ngopo? Nggo jajan ngelih tenane. Ya kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Gong? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugede lho iki ora iso. Petro, nun. Hak Nyarawati. Tak gawane Maprojeng Nyarawati men diaturke nang negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Nyarawati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hak Nyarawati, monggo Wa Prabu kula dherek. Entuk gawe apa ora? Nggonmu ndak atus wae nyidra marang Dewi Hak Nyarawati. Memanik ing atiku jejantung ing atiku. Monggo nyatane Hak Nyarawati wis winengku garwa dening Prabu Stijo Bama Narakasura. Nggonmu ndak utus kaya nyidra marang putri ing Tasik Madu iso kasembadan apa ora? Waduh sinuwun. Ingkang sekawit saged kasembadan parandining mangke wonten satriya ingkang saged ambabaraken lampan menika. Lho, satriya sapa? Naminipun Raden Gatotkaca. Sak mangke padukanipun tantang perang tandhing dening Raden Gatotkaca. Iblis lanat jeleh urip keparat. Ridho mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong magoro gongso. Ratu bagus nanging pambegamu ora urus. Kowe wani bakal gawe rusak pagrayu mbubrah bebrayaning kakangku Stijo Bama Narakasura. Raden ora saged kan gunem tanpa guna. Yen kowe ingkang mepalangi karepaning Prabu Herumukti ing kene ditemtokake kowe apa aku sing tekaning pati? Untapke nyawamu kelakon penjangkamu mati dening aku parat kowe. Wah. Sah. Oh. Mati. Wah. Ratu durung kandel kulite durung mulet balunge nantang karo Gatotkaca ora umur dawa gletak dadi bathang.
Nadyan satemene dudu perkaraning Pringgondani. Nanging ngolapa yen to aku ngisas angkara murka. Wandawati. Sedaya sampun ketingal padhang, sampun ngantos awon bocah patripun ingkang putring Pringgondani wa. Koko Prabu Ya. kados pundi Koko Prabu? Critane iki mengko pun tak babarake ora bakal rampung Yayi. Mergo Hagnyanawati cinidra nalindra saka ing gisi ing samudra aran Prabu Herumukti utusan patihe Pulanjani. Mekaten Koko Prabu. Ya. Sing iso ngrebut Hagnyanawati malah anakmu ing Pringgondani Gatotkaca sing didakwa nyolong lawan bojone Stija. Waduh wae ladal. Stija wonten timbalan. Hagnyanawati wis bali. Iya, Matur sembah nuwun lan sumurupa. Sing iso mbalekke bojomu ya kejaba adimu Pringgondani. Waduh, menawa mangkaten Kanjeng Rama. Iya. Waduh, menawi ngaten kula kalepatan kalian kadang kula ing Pringgondani. Wis ora sandadak bingung. Bojomu kantinen bali marang Traju Trisna. Kula wangsul piyambak kemawon sinau. Mboten ateges kula badhe ngetingalaken labetanipun ingkang putring Pringgondani. Namung sayekti kula namung badhe resik dhateng asmanipun ingkang putra wa. Ya, Gatotkaca. Sepira gedhening keluputaning Wakming Ndarawati aku nyuwun mangapura ya, Gir. Mboten dados menapa. Stija Wonten timbalan. nyuwun mangapura karo kadangmu ing Pringgondani, Yayi Prabu. Yayi Prabu Pringgondani pun Kakang Traju Trisna nyuwun pangaksama. Dene sekawit aku ndakwa kelawan sira Yayi tumindak ora prayoga kelawan mbakyumu. Ya kuwi Yayi Hagnyanawati. Mboten dados menapa Kakang Mas. Samenika sedaya sampun ketingal padhang, sedaya sampun ketingal tentrem. Mugi-mugi tentrem selaminipun Kakang Mas Stija. Ya, kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca.